Berarti orang sida ya? Nyuwun no. Mas nyuwun DP Mas. Lek omanu langsung pelunasan tenang bae. Jare gampang jare. Langsung pelunasan tenang bae wis. Malah bungane ra oke. Pak De Parman rumien ninggal katresnan. Nggih. Siap. Terus Pak De Pak De Sumadi. Sumadi. Timun. Sing iso aku pokoke. Tuku timun. Iso ora kaya mlandake? Iso. Nanti double loh Pak De Sumadi loh nggih. Ini butuh apa ya? Butuh anu daya ingat yang luar biasa. Aku anu nek timune duwe nek tuku aku gak kulino. Catatan sajroning ati. Catatan saya mati. Aku kowe dadi garwa. Marga larane gubuk asmara. Dede Damar Panji. Mbak Tarsel, Mbak Wanti-Wanti, Om Sutrarjo, Mbak Emiku, semuanya sehat. Pak monggo.
Indonesia Lur Raja Bali Audio saling bersama saya Tanah Serapa tercita tungkai lah bersama saya Tanah ini Mas No minta klinsingan Oke. ada semati aman Sambat
sembah nuwun nggih Pak De. Pak De matur sembah nuwun Mas Hambo. Mas Hambo. Bu E, matur nuwun.